anu. Bapak. Bapak nyapa? Karaokean. Bapak karaoke. Ora malah takbiran, ora malah menyambut tahun baru, malah karaokean, Bu. Bapakmu iki. Bapak Sing wajahe kaya nyambek wi. Gelem karaokean. Karaokean. Ora malah ge nyangoni kowe. Ora, belas Bu, belas ora disangoni THR, belas. Bapakmu wi. Heeh. Mosok to bapakmu wi. Aduh dah. Kok bangga? Todong. Aja nyebut jenenge Nikan Salindrek. Le urung wajahmu remuk le. Syukur Pak we. Mongko we mudar. Mulih. Wani ngancik omahku lek ra remuk dasmu. Piye Lek to ra we ngalih. Saiki. Piye to ki? Ngalih. Takbiran. Riyo renek bapak ra apa-apa penting kowe bongkok. Bar. Takbiran. Bar. Hei. Apa? Bapak. Bapak opo? Ya to? Bener to? Bapak Opo? nyapa le bapak? Rasa nyedek-nyedek aku tak Karo- untal dasmu. Karaokean karo LC katok sak mene-mene. Karaokean. Modar ki kok aku. Wes, op. Wes, mau aku. Jane kurang apa to, Mas? Aku kurang apa? Wes syukur we. Aku kurang apa, Mas? Apa kurangku? Apa aku gak ono apa-apane? Padahal wis tak apa-apane. Hei, Wes piye? Ganti peran aku wegah aku dadi bapak ora kajen. Iki pergantian pemainnya ning nggur karek siji lho. Karek siji nggone. Kowe dadi anak. Wah, aku dadi anak. Lah dadi anak iki mesti disayang. Sangoni. Sapira salah anake mesti iki lho cocok aku nek dadi anak seneng aku. tangkap Mas Sabar. Dadi anak. Ayo, duduk. Duduk lah, dhewe bapak ibu. Ibu. Pak nih. Yo. Rene apa nih? Piye ibu Bar iki sungkeman. Heeh. Iki ditata sing rapi. Ben ora ireng kabeh. Nek kangen tak wedaki to sini. Ibu. Piye, Pak? Iki malam takbir. Yuk. Malam takbir kuwi sunah rasule. Maksudnya takbiran. Tapi aku krungu suarane tangga. Nyapa Pak Bu. nih? Ya ampun. Urung Oh. anake dhewe. Anak kowe nyapa to nyapa urung tak apa-apane kok wis anake dhewe. Nyapa Pak nih? Anake dhewe kan wingi kan pamite dina iki takbiran. Terus. Tapi jarine tangga sampe ngomah bengi iki malah balapan. Bapak sapa sing ora wirang? Dek mau ki tak VC ki takbir keliling lho Pak. Assalamualaikum. Cewek meneng sik ning kono sik. Wis syukur wis. Pamite iki takbiran. Takbir keliling lho. Wis mbok VC iki takbir. Wis tak VC. Jarine tangga sampe ngomah ki lho. Jare tangga sampe ngomah ki malah balapan karo kancane, dem-deman karo kancane. Larangan kok adalah perintah kaya bapake ngono dem-deman ngono. Wah, ora nek aku. Sapa wong tuwa sing ora wirang? Pencemaran nama baik jenenge awake dhewe malah elek ngene iki. Ya apa ora? Ya Allah Pakne wis gak pisan pindho lho ngono kuwi. Padahal sesuk bodo ran ning ngapuran saling memaafkan anake dhewe tetep gawe ulah. Piye ngono kuwi? Sampeyan iso ngomongi anake ora? Ya karo kowe ya, Bu. Iya, Ya karo kowe. Tok. Lho lah kae anake, lah kae lho. Anakku rene anak rene. Kangen di. Takbiran. Ngendi? Takbiran, Bu. Teko ngendi? Takbiran. Kamu teko ndi? Takbir. Tekoni cangkeme kok moyang nangi. Muter kowe. Takbir apa takbir? Takbir apa takbir? Ding ding. Bu aja ngene Bu. Malah buke ngono. Aku takbiran lho, Bu. Atas sono, Pak, atas sono, Pak. Takbiran kok mripate abang. Takbiran kok montone abang. Lambene kok mambu. Lambene kok mambu naga. Aku ke Kok ngono. wajahe kaya naga ya kan. Nah yo. Bapakku ya naga. Ngawur. Aku iki ula cilik.
Piye? Kowe ngaku Kowe ora? ngaku apa tak sodet? Aku lho takbiran Aku apa tenan, tak Pak. dah? Takbiran apa mendem? Takbiran, Pak. Ya Allah, ya Allah. Maling nek rong bonyok, kuwi mesti rong gelem ngaku, Kowe takbiran apa takbiran? Iki sandale sapa iki? Selopku. Takbiran apa takbiran? Takbir. Takbir ngaku kowe mendem. Ngaku ora ya Yakin, Pak. anak teleke lho iki. Eh? Anak teleke lho iki. Ya ora, Nduk. Ampunen Wedi nek telek tenan. Ayo, kowe ngaku apa ora? Ngaku apa tak pecuti? Ayo. Aku takbiran kok. Ayo. Takbiran apa mendem? Eh. Apa balapan? Jare pamit tak bucah kok ora iso. Dikandani wong grek. Wis Pak, wis Pak, wis Pak, wis Rumangsane Pak. apa? Bapak, Ayo, wis, Pak. minggat ora? Bapak wis Pak. Rupane kok ngece. Bapak wis Pak, Ngece. Aku takbiran. Ngece. Aku bocelono. Lho wis Pak. Tak aku apa sing mateni, Pak? Walah bangetan ta ya. Ngene bojoku mentolo mangan kayane. Ya Allah, ya Allah. Piye? Mangko dindi gak bener, bapak ra bener, mak ra bener, anak ra bener. Dilanjut apa ora iki? Sungkemane dilanjut ora? Gak wis, jan. Nyapa? Ora sungkem-sungkem rata jaran aku. Lah nyapa? Genep diterusne yo, glepot awakku. Iya. Kok marah-marah toh? Piye iki namanya tidak profesional Tidak kerja? lah. Ngono. Gimana sih? Profesional sih profesional, tapi ini awak saya remek, gepui. Rumangsa. Aku arep males karo dalange sing opahe kono. Sampai aku kurang ajar mulai ra Wis bayaran. saiki sampean dadi apa? Wis entek Dadi kok. apa? Aku wis gak dadi-dadian gak pateken aku. Dadi gareng. Ah. Dadi gareng. Topine ae digosik ngene. to, topine Topine digosik ben Heeh, nek ngono malah ora kaya gareng. ben ra kaya Power Kuwi lho Rangers. jane rinjinge sapa kuwi jane iso digawa ning dhuwur panggung kuwi lho. Wah, rinjinge nggon rias mau. Mawur ngene tuan rumah barang mbok gawa. Ora, ngono kok. Tase sapa kuwi? Tase simer-simer. Tak ki ngadai sandal lumayan. Topine digosik to, topine gareng lho. Heeh. Dikerencet sik. Ngono. Walah, alah kaya ayu-ayuwon mangsamu. Kowe iki kaya penyanyi rock ngono kae. Dis karo rambutnya di apa? Diore, dijambak. Diore terus dijambak. Ayo. Wah, piye? Kok nyambut gawe rong ngantek anu suwi kok wis rupane celonengan ki lho. Ora perkara kuwi lho diobo-obo awakmu karo niken iki. Ya ora ya sepurane ya Pak De, sepurane. Sampeyan Ya, ora kasine apa-apa. iki ganteng. Lho. Lahir batine apik. Estu niki. Iki lho seksine. Awak dhewe iki ketemu ya rapisan pindho ning Iya. wis peng 5 Iya. ya ta. Peng 6 iki. Sampeyan ki tak akoni apik. Apik. Wong cilikmu biyen jembluk sing ngomong aku, Nduk. Nggih, Estu Mas. Oh, nggih ta? Nate didusi kalih niki nggih riyen. Lho, Dileblepne ning jeding, Sing dileblep. ngedusi aku. Menengah sik, menengah. Ya. Dileblepne ning jeding Mas anggitmu Mas ya Allah Mas disiksa Mas. Kok kejemen to? Kok kejemen lho. Mosok cah cilik lho Mas dileblepne to Mas. mosok- Ning padahal awakku panas lho Mas. Dileblepne ning jeding ngono kae. Niken, Ya Allah kok. niken. Bareng gedhe ngene iki ya. Kadang no Mas aku lek gak mentalan ngono kae no tak kei dhuwit. Terus tak andokne soto ngono padahal cilik aku dileblepne Mas ya Allah. Mbok andokno soto aku wis tuwek ra ndek bam nduk ora das iwak. Biyen jajal cik ra ngandang andokno. Wong aku mangan soto Pak kowe mangan sok goyal gayir ngiwon. Nyapa to kok tangane mesti ngene? Lah iya. Iki ngono nandakno gareng tangane cekot. Oh. Tangane cekot duwe maksud gareng ora gelem nyolong cupuk weke liyan. Oh. Iya. Sampeyan ngerti gak iki mau acarane apa? Acarane ulang tahun pernikahan. Ulang tahun pernikahan yang ke 27. 27. Semoga sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Awet leh momong anak putune, Amin. berkah barokah, Amin. angsal rahmate saking Gusti Allah. Amin. Ini yang dipengini semua banyak orang. Ya toh Amin. pernikahan yang ke-20 anniversary. Anniversary. Aku gak iso ngarani dua saperi ngono. Mas Gareng dekne kan iki Pak Haji Eko Nggih. masih lenggah mboten?
Pak Haji Eko tasih lenggah napa mboten nggih? Oh nggih, bebele tasih lenggah, bebele wonten dangane penggalih minggah wonten ing pepanggungan. Napa Bu Ajah? Kalih Bu Ajah sekalian. Heeh. Monggo sing longgar pundi. Menawi karenan lho nggih, menawi mboten nggih mboten napa-napa. Heeh. Tasih lenggah mboten? Ah, monggo Pak Haji Eko aturan minggah wonten pepanggungan. Nah niki momen langka nggih to. Jadi harus diabadikan. Oke. Monggo Pak Jeko katuran minggah wonten ing pepanggungan seperti itu. Cekar saking sasana pernikahan. Nunuju panjenenganipun Bapak Haji Eko. Saribit ingkang garwa nunuju panjenenganipun Ibu Ajah Asih. Lo. Gelange jan masalah. Ya Allah. Mboten Bu. Kula namung Niken. Dalam Kaya mripatmu ki kok nyawang gelang. ya namanya perempuan. Perempuan. Mbok nek pengen gelange maturo karo aku. Apa mbok tukokne? Lho, sapa sing ngomong? Wong takon matur. Aku besok beliin ya. Ya. Oh iya, aduh yang gini loh Mas Akbar ya malah bahasa saya malah ngompori malah. Wilujeng dalu, Bapak. Nggih, wilujeng dalu. Piye to jan? Kok sentuk-sentukan tok. Ya ora ngono ya Niken ki takon ngomong cangkeme. Hei. Lho wis luwih tuwek kok ora iso ngomong lho. Ah. Dibayar larang lho, pira 16 juta lho. Lho ya 16 juta dhewe lho. Aku sing 2 juta. Sampai 2 juta tenan. DP ne. Aku muni arep muni amin. Monggo Pak Hajeko, Ibu Hajase mbok menawi wonten sepatah dua patah kata komentar pada malam hari ini atau pesan-pesan kepada warga sekitar monggo. Puas napa mboten? Nggih. Monggo. Nggih. Puas iki kok Puas nanggap malih, Pak. Nggih. Matur nuwun Mas Akbar. Nggih. Tadi saya sudah sempat memberikan sambutan panjang lebar, cuman ini ditambahi sedikit. Nggih. Terima kasih banyak kepada kru dari Mas Akbar Nggih. dan juga Mbak Niken Nggih. yang sudah sangat memeriahkan acara ini Nggih. pada malam ini. Terima kasih banyak. Ibu Hajase, mbok menawi Monggo, ngendikan Bu napa? Haja. Oke. Ada sedikit kata dari saya Iya. cukup bahagia, senang, puas dengan penampilannya yang all out ya. Iya. Iya. Saya juga terima kasih buat tim Astra Barat. Astra Tim Brata. Asta Brata. Asta Tobrut. Ya, yang luar biasa. Asta Tobrut, Mas. Lajeng Bu, Buat, lajeng. saya terima kasih buat Nggih. tim Asta Brata yang luar biasa, yang masih muda-muda dan hebat. Nggih. Ini luar biasa banget, menginspirasi. Nggih. Jadi saya sangat senang dan puas. Amin. Insya Allah aku Amin. dieling meneh Mas, bae nanggap yang ke katuran malih. Amin. Mboten usah Amin. ndamel gareng ponder. Ponder. Estu. Aja Mbak, ngesakno lho. Mulas kok ngene ojo mentolo men sih. Bu, jenengan melas kali kula, Bu. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Jenenge Akbar kali Niken Kedindase, niku kedindase. masalah tega kali kula, Yo Bu. ben, lha wis tega ambek aku ya. Lah wong gantenge kaya ngene ra diobok-obok. Lah ngopo ora tega? Monggo Ibu kali Bapak mempunyai request nopo badhe Request nembang lagu. apa request nopo? Request lagu napa? Request Oh, Pak Eko karaoke nyanyi. Nggih. Napa Pak? enggak, Mbak Niken aja yang nyanyi. Oke. Lagunya Mbak Niken sendiri yang biasanya saya lihat di mobil sama istri nemen. Oh, nemen. Oke. Siap Bapak. Ya, monggo dilanjut Mas. Oh, nggih, Matur nggih. suwun sanget. Nggih. Wes napa Pak? Ngrego-ngrego sak napa Pak? Mboten sarok-rokok Pak. Lah ya Allah ya Allah. Olah HP ta kira. Tas kula niku gedhen rumangsan, Pak. Pak niki wau lagune nemen nggih, Pak. Nemen. Nggih, nemen. DP-ne riyen, Pak. Weh. biasane. Nggih. Mengke lek mboten di DP mboten muni niki. Nggih. Napa malih kibote wah niku jajan kadange digawa. Sabar, Tris. Terayo jenenge bocah ya ngene iki, Teh. Ya sabar ya. Heeh. Dari tim-tim
Bani Sukarti atau dekornya mungkin boleh. Oke. Siapa ada yang mau? Mbak Sida Mungkin yang pakai baju. Ada Mas Ferry. Pakai baju. Ayo joget-joget di sini, Ya, joget bareng Ya, di nggak sini. apa-apa. Ayo, nggak apa-apa di bawah situ. Ini namanya Mbak siapa ini, Mbak? Mbak Rosida. Mbak Rosida. Hmm. Monggo, Mbak. Mbak Sida. Monggo, monggo. Walah kok padha karo aku. Jadi ini. tadi waktu di sore tadi ada gini Mas Akbar. Bagaimana? Mbak Rosida sama Sabrina ini kan sama-sama overweight. Oh. Katanya gini, gimana Yes. Tante Asih kalau saya mau foto di pangku sama Mas Akbar kaki satu sama kaki satunya. Woi, iso Mas Akbar sok gepeng iki kok. Monggo, monggo. Mas Tib ya kaki satu dan satunya. Mau minta foto, tapi di pangku syaratnya Mas. Mboten. Pakai 2 lutut. Orangnya segini, Mas. Loh. Mas Akbar langsung mundur dong. Aku langsung ngambekan dowo aku. Ya ampun. Ya Akbar ampun. langsung Al-Fatihah. Ndak Mas guyon. Nggih, Ya, nggak guyon apa-apa. aja. Aduh mak teratap paling. Hei. Ora, Mbak, guyon tok kok. Aku yang tak kak. Guyon aja. Nemen ini Mbak Rosida mau Mbak mencoba. Rosida tobrut. Hei. Ya ora. Boten Mbak mriki. Wes tak dekep, Mbak. Nggih boten mriki Mbak. Boten Mbak ya Allah. Kok enak tambahane. Mau menjoget atau bernyanyi bersama Mbak Niken, Mbak Rosida? Nyanyi bareng aja. Oke. Dari mana Bani? Mana tadi? Bani Sukarti. Oke. Double. Oke, siap. Monggo temen. Oke, Dek Niken bersama. Oh, malu-malu kucing. Anjir. Ojo ngawut ae. Sini Mbak Rosida. Mbak Rosi ngene. Rosi. Kena wong ning kono padha iri kabeh soalnya aku iso jejeran karo sampean. Kan wong ayo foto yuk foto. Rame je. Mbak Rosida, nanti kalau joget sama Dek Niken, nyanyi bersama Dek Niken, nanti jogetnya Dek Niken ditiruin loh ya. Gimana aja jogetnya Dek Niken ditiruin. Pokok aja sampe bokongnya dikek ngarep. Iya bokonge kek ning ngarep ki. Piye carane? Ya terus. Lah wong iki bokonge nanti Mbak. Niken. Boten Mbak. Niki lho. Bokonge kan teng mriki to. Maksud kula ngaten lho. Mengke madhepe teng pundi ngoten lho. Enggak. Iki bangkeanku cek tak tinggal. Pargoy, Mbak. Zaman sekarang gitu yang sentit. Ayo to Mbak, ndang lho jajal aja. Duh. Baik. Baik. Akbar yo nyawang to, Bar. Ora. Kaya nyawang to. Boten. Ora nyawang mung lirik kok, Ken. Rumangsaku. Anu, ki ada sego, ki ngesek sego lho. Ora Mbak ya Allah. Wih, berarti ayem kok Mbak Niken. Ayem lah, pastinya bahagia selalu. Alhamdulillah. Ojo diet. Sakti. Ojo Lho wis. makane saking sakti iki ora enek perubahan iki. Tapi wingi wis turun kok Mbak Rosida, bobotnya turun 2 on ya, Pak ya. Turun di bawah timbangan. Durung on. Ayo nemen Mbak Rosida bersama Dek Niken Salindri. Oke. Oke. Yo. Ratekna yo. Oke. Oke. Ditiruin loh ya nanti kalau